وصحبه وتابعين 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 بإحسان إلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ونحن صلى رسول الشيخ أبو عبد الله محمد بن داود الشنهجي رحمه الله وله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وصلنا معلم أهل العلم والخير الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu utawi kang aran kalam huwa ya kalam iku alam lafaz al-murakabu kang disusun al-mufidu kang maidai bil wadni kalawan asal sumilai wa abasahu hal utawi pira-pira tulimane kalam iku salah satun ana telu rupane salasa ismun kalimah isim wa fi'lun kalimah fi'il wa harfun kalimah huruf jaa kang teko apa huruf lima nan maring dawa makna fal ismu mongko utawi kalimah isim iku murafun ditengari apa isim bil khafdi kalawan jar wa tanwini lan tanwin wa dukhulil alifi wa lam lan mandingi al wa hurufil khafdi lan bira-bira huruf jar wa hiya hal utawi hurufil khafdi iku min nafat min wa ila lan nafat ila wa an nafat an wa ala lan nafat ala wa fi lan nafat fi wa rubba lan nafat rubba wal ba'u lan ba' wal kafu lan kaf wal lam lan nam wa huruful qasam lan bira-bira huruf qasam wa hiya hal utawi huruful qasam iku al wawu wal ba'u lan ba' wa ta'u lan ta' wal fi'lu hal utawi kalimah fi'il iku yurafu ditengari apa fi'il iku terkelawan nafat qad sini lan nafat sin wa saufa lan nafat saufa wa ta itanis lan tanis asa kinati kang mati wal harfu hal utawi kalimah huruf iku ma kalimah silai ma yasbu kang ora patut mau sartane ma apa dalil ismi tandane kalimah isim wala dalil fi'il ora tandane kalimah fi'il. Babul i'rabi utawi iki iku pamertelake i'rab al i'rabu utawi kamaran i'rab huwa ya i'rab iku tagyiru awakhiril kalimi awahane pira-pira akhire pira-pira kalimah ikhtilafil awamil karena beda-bedane pira-pira amil atakhilati kang manjing apa amil alaiha ing atase kalim wa itahlan ing dalem lafadi au taqdiran utawa ing dalem kira-kirani wa agasamu hal utai pira-pira tulimani i'rab iku arba'atun papat rupani arba'ah rafun i'rab rafa wa nasbun i'rab nasab wa khafdun i'rab jar wa jazmun i'rab jazm falil asma'i mongko iku tetep katuwe pira-pira kalimah isim min dalika saking mangkono i'rab arba'ah arrafu utai i'rab rafa wa nasbun i'rab nasab wal khafdun i'rab jar wa la jazman ora i'rab jazm iku mawjud fiha ing dalem asma' walil af'alil lan iku tetep katuwe pira-pira kalimah fi'il min dalika saking mangkono i'rab arba'ah arrafu utawi i'rab rafa wa nasbun i'rab nasab wal jazmu lan i'rab jazm wala khafdul lan ora ana i'rab jar iku mawjud fiha ing dalem amal babu ma'rifati alamatil i'rabi utawi iki iku pamertelake ngawaruhi pira-pira tetengar i'rab li rafi'i iku tetep katuwe i'rab rafa arba'u alamatin utawi duweni papat pira-pira tetengar rupane arba'u alamatin atau dhamma wal wawu lan wawu wal alif lan alif wal nun lan nun fa amma dhammatu mongko utawi ana dhammah iku fatakunu mongko ana dhammah ana iku alamatan dadi tetengar li rafi katuwe i'rab rafa iku fi arba'ati mawadhi'a ing dalam papat pira-pira panggonan rupane arba'ati mawadhi'a fil ismi mufrad ing dalam isim mufrad wa jam'i taksiran ing dalam jamak taksir wa jam'il muannats salim lan ing dalam jamak muannats salim wal fi'il mudhari lan ing dalam fi'il mudhari alladhi fi'il mudhari sila alladhi lam yatasil ora ketemu di akhiri kelawan akhiri alladhi apa syai'un suwi biji
wa amal wawu hale utai anafun wawu iku fatakunu mongko ana apa wawu ana iku alamatan dadi tetenger li rafi iku tetep katune warfa iku fi maudhi'aini ing dalam rong panggonan rupane maudhi'aini fi jamil mudzakkar salim ing dalam jamak mudzakkar salim wa fil asma'il khamsati lan ing dalam asmaul khamsah wa hiya hale utai asmaul khamsah iku aku kalafat abuka wa aku kalan fat akuka wa aku kalan fat amuka wa aku kalan fatuka wa dumalin lan fadumalin wa amal alifu hale utai anafun alif iku fatakunu mongko ana apa alif ana iku alamatan dadi tetenger li rafi katune rafa iku fi tasniyatil asma'i ing dalam pira-pira isim tasniyah khosatan hale tertentu wa aman nun hale utai anafun nun iku fatakunu mongko ana apa nun iku fatakunu mongko ana apa hasbun nun iku fatakunu mongko ana apa nun ana iku alamatan dadi tetenger li rafi katune rafa iku fi tasniyatil asma'i ing dalam pira-pira isim tasniyah khasatan alat tertentu wa amman nunu alif utai anafun nun iku fatakunu mongko ana bonun ana iku alamat dadi tetenger li rafi katune rafa iku fil fi'il mudhari ing dalam fi'il mudhari idza tasala nalikane tetemu bihi kelawan fi'il mudhari apa dhamiru tasniyatin dhamir tasniyah au dhamiru jamin utawa dhamir jama' au dhamirul muannatsatil mukhatabati utawa dhamir muannats mukhatabah walin nasbi lan ditetep katune nasab khamsu alamatin utawi duwe di 5 pira-pira tetenger rupane khamsu alamatin al fatatu fatah wal alifu lan alif wal kasratu lan kasrah wal ya'u lan ya wa hatfun nun lan buang nun fa amal fatatu mongko utawi ana fathah iku fatakunu mongko ana fathah ana iku alamatan dadi tetenger linas bi katune nasab iku fit salasati mawadhi'a ing dalam telu pira-pira panggonan rupane salasati mawadhi'a fil ismi mufrad ing dalam isim mufrad wa jam'i taksir lan ing dalam jamak taksir wal fi'il mudhari lan ing dalam fi'il mudhari idza dakhala nalikane majing alaihi ing atase fi'il mudhari apa nasibun amil nasib walam yatasil lan ora ketemu bi akhiri kalawan akhiri fi'il mudhari apa nasibun amil nasib walam yatasil wa amal alifu hal utai anafun alif iku fatakunu mongko ana alif ana iku alamatan dadi tetenger linas bi katwe masab iku fil asmaul khamsati dalam asmaul khamsah utawi sarai nahwu raaitu apaka sepatutnya nafat raaitu apaka wa kana nafat raaitu apaka wa mal lafat silain menasbahkan yang paling utama dari menggunakan lafat raaitu apaka wa apaka wa amal kasratu hal utawi anafun kasrah iku fatakunu mongko ana kasrah ana iku alamatan dadi tetenger linas bi katwe nasab iku fi jamil muannats salim ing dalam jamak muannats salim wa amal ya'u hal utawi anafunnya iku fatakunu mongko ana ya ana iku alamatan dadi tetenger linas bi katwe nasab iku fi tasniyati ing dalam isim tasniyah wal jamilan ing dalam jamak mudzakkar salim wa amma hasbun nun hal utawi anafun wa nun iku fayakunu mongko ana hasbun nun ana iku alamat dadi tetenger dinas bi katwe nasab iku fil afalil khamsati ing dalam afal khamsah alati afal khamsah silai alati rafu'a kam utawi rafa'i alati iku bitabat nuni ditengari kala tetep nun walil fadil lan iku tetep katwe rabjan iku salatu alamatin utawi duweni telu pira-pira tetenger rupane salatu alamatin al kasratu kasrah wal ya'u lan ya wal fathatu lan fathah fa amal kasratu mongko utai anafin kasrah iku fatakunu mongko ana kasrah ana iku alamatan dadi tetenger lil qabdi katwe rabjan iku fi salatati mawadhi'a dalam telu pira-pira panggonan rupane salatati mawadhi'a fil ismil mufrad dalam isim mufrad al musarifikat tanwin wa jam'i taksir lan dalam jamak taksir al musarifikat tanwin wa jam'il muannats salim lan dalam jamak muannats salim wa ammal ya'u hal utawi anafunya iku fatakunu mongko ana ya ana iku alamatan dadi tetenger fil qabdi katune rabjat iku fi salasati mawadhi'a dalam telu pira panggonan rupane salasati mawadhi'a fil fil asma'il khamsati dalam asma' khamsah wa fi tasniyati lan dalam isim tasniyah wal jamilan dalam jamak mudzakkar salim wa ammal fatatu hal utawi anafun fathah iku fatakunu mongko ana fathah ana iku alamatan dadi tetenger fil qabdi katune rabjat iku fil ismi dalam isim aladi isim silai aladi la yang seribu kamarat dan min apa aladi alil jazmilah ikut tersebut mengenok jazm alamatani utawi duweni tetangga loro rupane alamatani asukun sukun wal hadfulan buang fa amma sukun mongko utawi ana sukun iku fa yakun mongko ana sukun ana iku alamatan di tetangga lil jazmi katwa jazm
iku fil fi'il mudhari dalam fi'il mudhari as-sahihil akhiri kang huruf sahih akhiri wa amal hafu hal utawi hanafun luang iku ayakunu mamba'ana ba'athu ana iku alamatan dadi ditangkap li jazmi katu harf jazm iku fil fi'il mudhari dalam fi'il mudhari al-mu'talil akhiri kang huruf akhiri wa fil af'ali lan dalam bira-bira fi'il alati af'al silai alati rafu'a kang utawi rafa'a alati iku bisa batin nun ditangari kalawan tetep nun faslun utawi iki iku martelake fasal suwiji ibarat fasal al-murabatu utawi pira-pira kalimat kang Rabbi iku ismani ana tuduman ismun utawi kang tuduman iku Rabbu ten Rabbi apa ismun bil harakati ditengah kalawan pira-pira harakat wa ismun hal utawi kang tuduman iku Rabbu ten Rabbi apa ismun bil huruf ditengah kalawan pira-pira huruf faladi mongko utawi murab silai aladi Rabbu kan ten Rabbi apa aladi bil harakati ditengah kalawan pira-pira harakat iku arba'atu anwa'in ana papat pira-pira warna rupane arba'atu anwa'in hadis mufrad wa jamu taksir dan jamu taksir wa jamu muannas salim dan jamu muannas salim wal fi'il mudhari wa fi'il mudhari alladhi ya fi'il mudhari silai alladhi lam yatasal kamara tatamu bi akhiri kelawan akhiri alladhi apa syai'un suwiji-wiji wa quluha hal utawi sakabehane arba'atu anwa'in iku terfa'u dan rafa'aka apa quluha bidemati ditengari kalawan dhamma wa sabulan tenasabaka apa quluha bil fatati ditengari kalawan fathah wa tafadhulan dan jaraka apa quluha bil kasrati ditengari kalawan kasrah wa tujamulan dan jaraka apa quluha bisukuni ditengari kalawan sukun akhara jalan kejaba amdalika anda sedih mengkono arba'atu anwa'in apa salah satu asya atau pira-pira syek rupanya salah satu asya jamu muannats salim utawi jamu muannats salim iku yang sebutan sebagai apa jamu muannats salim bil kasrati ditengari kelawan kasrah wal ismu lan isim alladhi isim silai alladhi la yang sarifu kang ora tetanmen apa alladhi iku yafatu tenjarake apa isim ghairul musarrif bil fatati ditengari kelawan fathah wal fi'lul mudhari lan fi'il mudhari al mu'talul akhiri baru kufur fi'il akhiri iku yujzamu tenjarake kufur mudhari mutalakhir bihati akhiri ditengari kelawan buang fi'il mudhari al akhir walladhi halu taimurab iku yu'rabu tani rabbi afaladi bil hurufi ditengari kelawan pira-pira huruf iku arba'atu anwa'in ana papat pira-pira warna rupane arba'atu anwa'in atasnya tu isim kasihnya wajamul mudzakkar salim lan jamak mudzakkar salim wal asmaul khamsatu lan asmaul khamsah wal af'alul khamsatu lan af'al khamsah wa hiya hal utawi af'al khamsah iku yaf'alani lafat yaf'alini wa taf'alani lan taf'alani wa yaf'aluna lan yaf'aluna wa taf'aluna lan taf'aluna wa taf'alina lan taf'alina fa amma tasnyatu mongko utai anapun isim kasihnya iku fatul fa'um mongko rafa'ake apa isim kasihnya bil alif ditengari kalawan alif wa sabulan dinasabake apa isim kasihnya wa tafadulan tencerake apa isim kasihnya bil ya ditengari kalawan ya wa amma jamul mudzakkari salim hal utawi anak jamak mudzakkar salim iku fa'u mongko rafa'ake apa jamak mudzakkar salim bil wawi ditengari kelawan wawu wa sabulan dinasabake apa jamak mudzakkar salim wa yafatulan tencerake apa jamak mudzakkar salim bil ya ditengari kelawannya wa amal asmaul khamsatu hal utawi anafan asmaul khamsah iku fatul fa'u mongko rafa'ake apa asmaul khamsah bil wawi ditengari kelawan wawu wa sabulan dinasabake apa asmaul khamsah bil alif ditengari kelawan alif atau fadulan tencerake apa asmaul khamsah bil ya ditengari kelawannya wa amal af'alul khamsatu ala utawi anafan af'al khamsah iku fatul fa'u mongko rafa'ake apa af'al khamsah bin nun ditengari kelawan nun wa sabulan tenasabake apa af'alul khamsah wa tujamulan tencerake apa af'al khamsah bi hati ditengari kelawan buang nun ul af'ali utawi iki iku pamertelake pira-pira fi'il al af'alu utawi pira-pira fi'il iku salah satu ana telu rupane salata madin fil madi wa mudhari lan fil mudhari wa amrun fil amar utawi sorai tunahu dorobat utawi sorai iku nahu dorobat sepatan ilafat dorobat wa kanafat dibu wa duriba kanafat iduriba farma dino
iku maftuhul akhiri kan diwajah fatah akhiri abatan yang dalam salasi al-amru alil fil amar iku majzuman kan diwajah jazm abatan yang dalam salasi al-mudhari'un lan fi lan dalam fi'il mudhari' iku ma fi'il silai makana kamono ana iku fi awali dalam huruf kawitane ma apa ihda zawaidi salah sijine pira-pira huruf tambahan al-arba'i kang papat ya jam'uha kang olah ke zawaidil arba'i apa kauluka paman tafsira rupane kauluka an itu lafat an itu wa huwa halu fil mudhari' iku marfa'an kadwa rafa abatan dalam salasi hatta yadkhula sehingga mancing alahi ing tasif fil mudhari' apa nasibun amil nasib au jazimun au amil jazim fana wasibu mongko utai birabil amil nasib iku asyaratun 10 wa hiya halu utai asyaratun iku anafatan wa lana nafatan wa idan nafaditan wa kailan fatkai wa lam kailan namkai wa lam juhudilan namjubat wa hatta lan fatata wal jawab lan jawab bil fa'i lawan fa wal wawu lan wawu lan nafatau wal jawab taibir iku samaniyata asyara ana walulas wa hiya alutawi samaniyata asyara iku lam nafat lam wa lam nafat lamma wa alam nafat alam wa alam nafat alama wa lamul amri lan amr wa du'a ilan du'a wa la lana fi nahyi kang tetep ing dalam fi nahyi wa du'a ilan ing dalam fi du'a wa inna nafat in wa ma nafat wa man nafat man wa ma nafat ma wa ayyu wa ikmala nafat ibna wa ayyana nafat ayyun wa mata nafat mata wa ayyana nafat ayyana wa aina nafat aina wa anna nafat anna wa aithuma nafat aithuma wa kaifama nafat kaifama wa idan nafat idan fi syi'ri kan tetap dalam syair wasatan halil tertentu babu marfu'atil asma'i utawi iki iku pamartelaake pira-pira isim matiwa carafa al marfu'atu utawi pira-pira isim matiwa carafa iku sab'atun ana pitu wa hiya hal utawi sab'atun iku al fa'ilu fa'il wal maf'ul lan maf'ul alladzi alat am yusama kamara tersebut apa fa'ilu fa'ile alladzi wal mubtada'u wa khabaru lan khabar lan isim kana wa akhawatiha lan bira-bira sedulure kana wa khabaru inna lan khabari inna wa akhawatiha lan bira-bira sedulure inna wa tabi'u lan isim kang manut lil marfu'i mari isim kang rafa wa huwa halu tawi qabla lil marfu' iku arba'atu asyara ana papat bira-bira syai rupane arba'atu asyara ana tumat al atafulan ataf wa tawkid lan tawkid wal badalun badal babul fa'ili utawi iki iku pamertelake fa'il al fa'ilu utawi kearan fa'il huwa ya fa'il iku alismu isim al marfu' kan dua rafa al madhkuru kan den tutur qabalahu dalam sadurunge ism marfu' apa fi'lu fi'il ism marfu' wa huwa utawi fa'il iku ala ismaine ing atas ketentuan rupane ismaine dhahirun fa'il berupa isim adonan fa'il ma'ruf isim dhamir fa dhahiru mongko suara fa'il ka isim dhamir iku nahu qaulika astani pira qaulika kama itun kama itu manane kama atak sapa zaitun jad wa yakumu zaitun nafat yakumu zaitun manane hukum akan atak sapa zaitun jad wa kama zaitani nafat kama zaitani manane kama usnat sapa zaitani zaituru wa zaitani nafat yakumu zaitani manane yakumu akan atak sapa zaitani zaituru wa kama zaituna nafat kama zaituna manane kama usnat sapa zaituna zaituru wa yakum zaitani lanafat yakum zaitani maknane yakum pakang atak sapa zaitani zaituru wa qama zaituna lanafat qama zaituna maknane qama usnatak sapa zaituna zaitakeh wa yakum zaituna lanafat yakum zaituna maknane yakum pakang atak sapa zaituna zaitakeh wa qama rijalu lanafat qama rijalu maknane qama usnatak sapa rijalu pira-pira wong lanang wa yakum rijalu lanafat yakum rijalu maknane yakum pakang atak sapa rijalu pira-pira wong lanang wa qamat intun lanafat qamat intun maknane qamat usnatak sapa intun intun fatakum intun lanafat takum intun maknane takum pakang atak
sapa indun qamatil hindani lan nafat qamatil hindani manane qamat hatak sapa al hindani indun Fatakumul hindani lana fatakumul hindani manane takum paganatak sapa hindani dunoro qamatil hindatu lana qamatil hindatu manane qamat satak sapa hindatu dunoro fatakumul hindatu lana fatakumul hindatu manane takum paganatak sapa hindatu indun akeh qamatil Waqamatil hunutu lana qamatil hunutu manane qamat satak sapa hunutu pira-pira indun fatakumul hunutu lana fatakumul hunutu manane takum paganatak sapa hunutu pira-pira indun qama aku kalana fatqama aku ka manane qama satak sapa aku ka satulur sira aikum aku kalan fajakum aku ka manane aku paganatak sapa aku ka satulur sira qama gulami lana fatqama gulami manane qama satak sapa gulami kana kawan ingsun ayakum gulami lana fajakum gulami manane aku paganatak sapa ulami puno kawan ingsun pamalan akan silai masbakan nyerupan yang pama dalika yang mengkono mengkono lafat qama zaitun wa yakum zaitun ila akhiri wal mutmaru hali utai fa'al kang rupa isim dhamir iku ifa asyara anaralas utawi sorai kena kaulika sepatane pengucap sira rupane kaulika darabatu lafat darabatu manane darabatu wasmukul sapa kita darabatu wasmukul sapa ingsun darabana lan darabana manane darabana wasmukul sapa kita darabata lan darabata manane darabata wasmukul sapa sira lang siji darabati lan darabati manane darabati wasmukul sapa sira wa siji darabatu malan darabatu manane darabatu wasmukul sapa sira loro darabatu lan darabatu manane darabatu wasmukul sapa sira lanang akeh darabatu lan darabatu manane darabatu wasmukul sapa sira wa akeh darabatu lan darabatu manane darabatu wasmukul sapa lan siji darabatu lan darabat manane darabatu wasmukul sapa wa siji darabatu lan darabatu manane darabatu wasmukul sapa lan loro darabatu lan darabatu manane darabatu wasmukul sapa lan akeh darabatu lan darabatu manane darabatu wasmukul sapa wa akeh babul maf'uli utawi iku pamartalah maf'ul alladzi maf'ul syarai alladzi lam yasama kamura disebut apa fa'ilu fa'il alladzi wa huwa alai utai kamaran naibul fa'il iku alis isim al maf'ul kan dua daraka alladzi wa ismul maf'ul syarai alladzi lam yuzkar kamura tutur ma'u sartani alladzi wa fa'ilu fa'il alladzi fa in kana muqallamun ono fa in kana muqallamun ono apa al-fi'lu fi'il naibul fa'il kama iku madlan fil mati bima mumadhibat adama apa awalu huruf kawitan matian wa kusira dan dumat wa kasra apa ma huruf silai maka bala akhiri kan demi dalam satu huruf akhiri matian wa in kana lamun ono apa wa in kana lamun ono apa al-fi'lu ana iku mudhari'an fil mudhari' duma mangkaten maca dhamma apa awalu huruf kawitane mudhari'an wa futihalan duma fathah apa ma huruf silai maka bala akhiri kan demi dalam satu huruf akhiri mudhari'an bahwa al-utawi fi'il bahwa al-utawi kama bahwa al-utawi naibul fa'il iku ala ismaini ing atas rumah rupane ismaini zahirin naibul fa'il kang rupa isim zahir pamut mare naibul fa'il kang rupa isim zamir fadhai mongko utawi sarai naibul fa'il kang rupa isim zahir iku nahu kaulika sepatane pemutafsira rupane kaulika duriba zaitan nafat duriba zaitan manane duriba wasan bukul sop maknane duriba wasan bukul sapa zaitun jad wa yutrabu zaitun nafat yutrabu zaitun manane yutrabu bakal dan bukul sapa zaitun jad wa ukrima amrun nafat ukrima amrun manane ukrima wasan mulihake sapa amrun namar ayutrabu amrun nafat yutrabu amrun manane yutrabu bakal dan mulihake sapa amrun namar wal mutmaru alai utawi naibul fa'il kang rupa isim zamir iku isna asyara anarolas utawi suarai kunahu kaulika sepatane pengucap sira rupane kaulika duri batu lapa duri batu manane duri batu dan pukul sapa ingsun duri bana apa duri bana manane duri bana dan pukul sapa kita duri batal lan apa duri batal manane duri batal dan pukul sapa sira lan siji duri bati lan apa duri bati manane duri bati dan pukul sapa sira lan siji duri batu malan apa duri batu manane duri batu dan pukul sapa sira loro duri batu malan apa duri batu manane duri batu dan pukul sapa sira lan akeh duri batu apa duri batu manane duri batu dan pukul sapa sira lan akeh duri bala apa duriba manane duriba was dan pos
pukul sapa lan siji wa duribat lan apa duribat manane duribat dan pukul sapa lan siji apa sirawat siji wa duriba lan apa duriba manane duriba dan pukul sapa lanang loro wa duribu lan apa duribu manane duribu dan pukul sapa lanang akeh wa duribana lan apa duribana manane duribana dan pukul sapa wadon akeh babul mubtada'i utawi iki iku pamertelake mubtada wal khabari lan khabar mubtada al mubtada utawi kamaran mubtada wa mubtada iku alai semusim al marfu'at wa jarafa al arif sepi apa ismu marfu' anil amil saking biro amil alaf diyati kang salawat wal khabari hal utawi kamaran khabar wa ya khabar iku alai semusim al marfu'at wa jarafa al mustatukan tercanda atau ismu marfu' ilahi maring baca utawi sorai nahu kaulika sapatane pemutar sira rupane kaulika zaitun qaimun fa zaitun qaiman marane zaitun zaid iku qaimun kang matek fa zaitani qaimani fa zaitani qaimani marane zaitani utawi jaluru iku qaimani kang matek karone fa zaituna qaimuna fa zaituna qaimuna marane zaituna utawi zatake iku qaimuna kang matek kabeh al mubtada wa hal utai mubtada iku kismani ana tuduman rupane kismani zahirun mubtada karo isim zahir wa maqarun mubtada karo isim dhamir fa zahirun monggo utawi sora mubtada karo isim zahir iku ma sora silai mata qadama kang mestingen apa dikru tinjurema wal mutmaru hal utai mubtada karo isim dhamir iku itu asyara narolas bahaya hal utawi asyara iku ana lafatana manane ana utawi usul panahmu lana fatahmu manane nahmu utawi kita wa anta lana fatanta manane anta utawi sira lan siji wa anti lana fatanti manane ante utawi sira wa siji wa antum lana fatantum manane antum utawi sira loro wa antum lana fatantum manane antum utawi sira lan akeh wa antum lana fatantuna manane antuna utawi sira wa akeh wa huwa lana fadwa manane huwa utawi lana siji wa hiya lana fadiya manane hiya utawi wa siji wa huma lana fatuna manane huma utawi lana loro wa hum lana fatun manane hum utawi lana akeh wa hum lana fatuna manane huna utawi wa akeh utawi sorai iku nahu kaulika sapatane pematap sira rupane kaulika ana qaimun lafat ana qaimun manane ana utawi ingsun iku qaimun kang ngadeg panahmu qaimun lan fatahmu qaimuna manane nahmu utawi kita iku qaimuna kang ngadeg kabeh wa nafat silai asbah rupane apa ma dalika mengkono lafat ana qaimun wa nahnu qaimuna wal khabari al utawi khabar iku kismani ana tuduman rupane kismani mufradun mufrad sawirun mufradun dan khabar wa mufrad utawi sorai iku nahu zaitun qaimun sepatan lafaz zaitun qaiman manane zaitun utawi zait iku qaiman kamatak fa zaitani qaimani dan nafas zaitani qaimani manane zaitani utawi telur iku qaimani kamatak karone fa zaituna qaimuna dan fa zaituna qaimuna manane zaituna utawi zatake iku qaimuna kamatak kabeh awirul mufrad ya al utawi khabar zaitun mufrad iku arba'atu asya'a kabat bira-bira syai rupane arba'atu asya'a al diaru wa kumpul jamaah pada rukulan darab wal fi'lu dan kumpul fi'il ma'a fa'ili serta fa'il fi'il wal mubtada wa kumpul mubtada ma'a khabari serta khabar mubtada utawi sorai kunahu kaulika sepatane pemutar sira rupane kaulika zaitun fitari lafaz zaitun fitari manane zaitun utawi zat iku fitari indal rumah fa zaitun indaka lan lafaz zaitun indaka manane zaitun utawi zat iku indaka indal musaddiq sira fa zaitun qama aku lan lafaz zaitun qama aku manane zaitun utawi zat iku qama matak sapa aku bapak zat fa zaitun cariyatu zaipatun fa zaitun cariyatu zaipatun manane zaitun utawi zat iku cariyatu utawi watun amat zat iku zaipatun mongko babul awamili utawi iki iku pamertelake pira-pira amil atafilati kang manding apa awamil alal mubtada iki mata sing kata wal khabari lan khabar mubtada wahya hal utawi amil masih ibu salah satu asya'a atau pira-pira syai rupane salah satu asya'a kana lafat kana wa akhawatu lan pira-pira sedulure kana wa inna lan fatina wa akhawatu lan pira-pira sedulure inna wa dhanantu lan fadzanantu wa akhawatu lan pira-pira sedulure dhanantu fa amma kana maqo tai ana fatana wa akhawati lan pira-pira sedulure kana
iku fa inna mengkotong setuni kana wa akhwatuha iku tarfa'u rafa'ati apa kana wa akhwatuha al isma'i simi kana wa akhwatuha kang salim tata batang sibulana sapaka apa kana wa akhwatuha al khabara in khabari kana wa akhwatuha kang salim khabari tata wa hiya halu tawi kana wa akhwatuha iku kana lafat kana wa amsala lafat amsa wa asbaha lafat asbaha wa atqala lafat atqa wa dalla lafat dalla wa badala lafat badala wa sara lafat sara wa laisa lafat laisa wa majala lafat majala wa mafaka lafat ma'ifaka wa mafatiha lafat mafatiha wa mafariha lafat mafariha wa madama lafat madama wa matas wa malanafat silai matas sarafat ketika tasrif wa min hasalah saking lafat kana wa amsa ila akhirih utawi sorai ikuna kana sepatan lafat kana wa yakunu lanafat yakunu wa kuna nafat kun wa asbaha lanafat asbah wa isbihu lanafat isbihu wa asbihu lanafat asbih takulu ngucap sapa sira ngucap kana zaid dan qaimun ing lafat kana zaitun qaiman ing lafat kana zaitun qaiman manane kana ana sapa zaitun zaid iku qaiman Muhammad walaisa amron walaisa amrun sahisan nafat laisa amrun sahisan manane laisa ora ana sapa amrun amr iku sahisan maka digereng amal nafat silai masbah kanyerupane pama dalika ing kono lafat kana zaid tun qaiman walaisa amrun sahisan fa amma inna halutai anakuna fatina fa akhwatu alam bira-bira seduluri inna iku fa inna ketemu seduni inna wa akhwatuha iku tangsibuna sabaka apa inna wa akhwatuha al isma'ing simi inna wa akhwatuha wa tarfa'ulan murfa'aka apa inna wa akhwatuha al khabaru wa amma inna halutai anakuna fatina fa akhwatu alam bira-bira seduluri inna iku fa inna ketemu seduni inna wa akhwatuha iku tangsibuna sabaka apa inna wa akhwatuha al isma'ing simi inna wa akhwatuha kama saling kata fa tarfa'ulan murfa'aka apa inna wa akhwatuha al khabaru an khabari inna wa akhwatuha kama saling khabari tata wa hiya alutawi inna wa akhwatuha iku inna lafatina wa anna lafatanna walakinna lafatakina wa anna lafatanna walaita lafaita wal ala lafatala taqulu ngucap sapa sira ngucap inna zaid inna zaid dan qaimun ing lafal inna zaidan qaimun manane inna zaidan temen satune zaid iku qaimun kang ngadeg walaita amran sahisun nafat laita amran sahisun manane laita ora laita amran menawa amr iku sahisun kang digereng pamal nafat silai masbah kanyerupane upama dalika kono lafat inna zaidan qaimun walaita amran sahisun wa makna inna halutai makna nilafat inna kana lan makna nilafat anna iku li tauhid karena untuk temana tauhid walakin lan makna nilafat lakinna iku li istidrak karena untuk temana istidrak maka anna lan makna nilafat ka anna iku li tasbih karena untuk temana tasbih walaita lan makna nilafat aita iku li tamani karena untuk temana tamani wala halal makna nilafat ala iku li tarati karena untuk temana tarati wa tawaqu ilan karena untuk temana tawaqu wa amma dhanantu halutai anafun dhanantu wa akhwatu alam bira-bira sepuluh donan tu iku faina mau ketemu sedunia donan tu akhwatuha iku tangsibuna sepaka apa donan tu akhwatuha al mubatada ayat tata wal khabara lani khabar tata ala annahuma ing atas temen sedunia mutada lan khabar iku maf'ulani tati maf'ul karone laha kadwi donan tu akhwatuha wa hiya utawi donan tu akhwatuha iku donan malafat donan tu wa asibatu lan asibatu wa khiltu lan khiltu wa ja'amtu lan ja'amtu wa ra'aitu lan ra'aitu wa alimtu lan alimtu wa wajadtu lan wajadtu atakhadtu lan ittakhadtu wa ja'altu lan ja'altu wa sami'tu lan sami'tu taqulu ngucap sira ngucap donan tu zaidan mutalikon ila donan tu zaidan mutalikon manane donan tu wasana sebaingsan zaidan zaid sonya langsung talikon yang mutalikon akhil tu amran sahisan lan fatil tu amran sahisan mana nihil tu wasana sebaingsan amran amran sonya sahisan yang mutalikon paman lan silai masbakan nyerpan yang paman dari kan donan tu zaidan mutalikon akhil tu amran sahisan nanti utawi iku pemerdelaan
anak tu utai kamaran anak iku tabi isim manut ilmu maring sifati manut fi rafi'in dalam rafai manut panas bilan asapin manut wa khabilan ceri manut wa ta'rifilan marifatin manut batang giliran kirai manut takulu mengucap sapa sira ngucap koma zaitun ala akilu lafat koma zaitun ala akilu anane koma sadat sapa zaitun jahat sifat jahat ala akilu kan duweni akal itu zaitan ala akila lafat itu zaitan ala akila anane itu ningali sapa ingsun zaitan zat sifat jahat ala akila kan duweni akal amaratu bi zaitin ala akila lafat maratu bi zaitin ala akili anane maratu sifat sapa ingsun bi zaitin ketemu lawan jahat sifat jahat akil kan duweni akal wal ma'rifatu hal wa isim ma'rifat iku khamsatu asya'a lima pira-pira syai rupane khamsatu asya'a alismun naru isim zamir utawi sarai kuna wa ana sepata dan fatana wa antalan katanta wal ismul alam lan isim alam utawi sarai kuna wa zaitun wa sepata nilafat zaitun wa makata nilafat makata wal ismul alam lan isim alam utawi sarai kuna wa ada sepata nilafat ada wa hadilah nafat hadihi wa haulai nafat haulai wal ismu lan isim aladi isim silai aladi fi kang iku tetap ing dalam aladi al alifu walam utawi al utawi sarai kunau arjuli sepatan nafat arjuli wal ulami nafat ulami amal isim silai ma udifa katan mutafaq apa ma ila wahidin maring salah suci min hadil arba'ati saking ikilah isim keempat Wana kira tuwali utai kemaran isim nakira iku kulus min saben-saben isim sifatnya kulus min sa'in kan yung rabai apa kulus min di jinsi dalam jenisnya kulus min layak tasu kang ora tertentu bihi kalawas kulus min apa wahidun jenis wiji tuna akhara tutu jenis amane kata keribu wali utai pelanggaran kulus min iku kulu masa bercaban isim silai masalah kang patut apa tuhul alifi walami majingi al alai ing atas kulus min utawi sarai kunahu arjuli sepatan alfat arjuli alfarosi lan nafat alfarosi belum atafi utawi iki iku kamertela aki mataf wa huruful matafi ala utawi pira-pira huruf mataf iku asyaratun ana 10 bahaya ala utawi asyaratun iku al-wawu wal fa'ul lan fa wa thumma lan fatuma wa aul lan fata wa am lan fatam wa ikmalan fatima wa balan fatal wa lana walakin lan fatakin fa hatta lan fatata fi ba'dil mawdi dalam setengah pira-pira bangunan sain ataf dan kalam ngatafake sapa sira ya kalawan hurufil atafi alal marfu'i ing atasim mataf alikan buat rafa dan mengorofana sapa sira ing mataf alam mansubin utawa ing atasim mataf kang diwa nasab dan nasabna sapa sira ing mataf alam masudin utawa ing atasim mataf alikan buat jajar khafaf dan mengecerna sapa sira ing mataf alam majuzumin utawa ing atasim mataf alikan diwa jazam dan jam sapa sira ing mataf takulu ngucap sapa sira ngucap koma zaitun wa amrun ing lafat koma zaitun wa amrun manane koma wis ngadeg sapa zaitun jahat wa amrun namar ra'aitu zaitun wa amrun lafat ra'aitu zaitun wa amrun manane ra'aitu wis ningali sapa ingsun zaitun jahat wa amrun ing namar amaratu bi zaitun wa amrin lafat maratu bi zaitun wa amrin manane maratu wis diwaca ingsun bi zaitun ketemu kelawan jahat wa amrin ketemu kelawan amr zaitun nam yakum malam yamud ana fa zaitun nam yakum malam yamud manane zaitun utai zat iku lam yakum musara bakal ngatak sapa zat alam yamud lan musara bakal sapa zat tauhid utawi iku kamartelake tauhid atau gitu utai kangaran tauhid iku tabingun isek kang manut dan makati maring isim dan tauhid manut fi rafi dalam rafa'in makat panas bilana sampai makat khobdi lan cari makat atau marifilan marifatin makat wayakun lan ono apa tauhid kama iku bi alfadin kalawan nganggo pira-pira lafat maklumatin kakina waruan bahia halu utawi alfadin maklumatin iku an-nafsu lafat an-nafsu wal ainu lan fatal ainu wa kulun lan fatulun wa jama'u wa tawabi'u lan pira-pira lafat kang manut maring lafat ajma'a wahya al-utawi tawabi majma'a iku aktang lafat aktang abadang lan fat abadang wa basamu lan fat abasamu takulu ngucap sapa sira ngucap kama zaitun nafsu wa lafat kama zaitun nafsu manane kama sadak sapa zaitun jat nafsu ya awati bin jat ra'aitul qauma kulam manafat ra'aitul qauma kulam manane ra'aitu ningali sapa ingsun al qauma ing
kaum kula misakapian kaum amaratu bil kaum ajmain lafat maratu bil kaum ajmain manane maratu segala capek ingsun bil kaum tetemu kalawan kaum ajmain sakapian kaum Babil badali utawi iku pamertelake badal ida ubadilan nalikane tiga badal apa ismun kalim isim minis menyaking mungkal minu karupa kalim isim afilun utawa tiga badal apa kalim afil min fi'lan saking mungkal minu karupa kalim afil tapi yang ngomong kamanut apa ismun afilun ismun afilin di jami i'rabi lan sakabeane i'rabi ismun afilin bahwa alih utai badal iku arba'atu aqsamin duweni papat pira-pira tuntuman rupane arba'atu aqsamin badal syai' min syai' badal syai' min syai' badal baqi min kulil badal baqi min kul badal ismal badal ismal badal wadilan badal walad utawi sorai kenau kaulika sepatane penatap sira rupane kaulika qoma zaitun akuka lafat qoma zaitun akuka manane qoma semedak sapa zaitun akuka ya setulur sira akal tu lipat tu tahu nafat akal tu lipat tu tahu manane akal tu usman sampai ingsun arifah rati tu tahu sakat Qur'an raib mana fa'ani zaitun ilmu lan nafa'ani zaitun ilmu manane nafa'ani usman fa'adi ingsun sapa zaitun jait ilmu ya ilmu ni zait ra'aitu zaitan al-farasa lan nafat ra'aitu zaitan al-farasa manane ra'aitu wastingali sapa ingsun zaitan zait al-farasa yang incanan arata halim arapake sapa sira antakula ing yen ngucap sapa sira ngucap al-farasa ing lafat al-farasa fa ulisan mongko sapa sira fa bedan mongko ngandani sapa sira zaitan ing lafat zaitan min saking lafat al-farasa babu mansubatil asma'i utawi iku pamertelake pira-pira isim kanthi wacana nasab al-mansubatu utawi pira-pira isim kanthi wacana nasab iku khamsatan asyara 15 bahaya alai utai khamsatan asyara iku al-maf'ul bihi maf'ul bih al-masdar al-masdar wa dzarfu zamani nadar zaman wa dzarful makan nadar makan al-halul al wa tamyiz lan tamyiz wal mustasna mustasna asmalan isimillah al-munatal munata wal khabaru kana khabar kana wa akhwati lan berabda sedulur kana wasmina lan simina wa akhwatu lan berabda sedulur inna wal maf'ul min ajlilan maf'ul min ajlih wal maf'ul ma'lan maf'ulma wa tabi'un lan isim maunat lil mansubi mari isim mati wacan nasab bahwa ala utai tabi lil mansub iku arba'atu asya'a ana papat pira-pira syai rupane arba'atu asya'a ana kunat wal matafulan ataf wa tauqid lan tauqid wal badalun badal babul maf'ul bihi utawi iku pamertelake maf'ul bih bahwa ala utawi kemarin maf'ul bih iku alis isim al mansub kan dua nasab aladi ism mansub selain aladi yang kau tumiba bihi kelawan aladi apa fi'il penggawi utawi sorai kuna kaulika sepatane pengucap sira rupane kaulika darabatu zaitan nafat darabatu zaitan manane darabatu wasmukal sapa ingsun zaitan ing zait barokibatul farasa lan nafat rakibatul farasa manane rakibatu wasmukal sapa ingsun al farasa incaran bahwa al-utawi bahwa al-utawi maf'ul bih iku ala ismaine ing atase tunuman rupane ismaini zahirun maf'ul bih karo isim zahir wa mutmarun maf'ul bih karo isim dhamir fa zahirun mongko utawi sora maf'ul bih karo isim zahir iku nasara silai mata kodam maka musingin apa dibu tinuturina wal mutmarun hal ay maf'ul bih karo isim dhamir iku kismani ana tunuman rupane kismani mutasilun maf'ul bih karo dhamir mutasil fa mufasilun maf'ul karo dhamir mutasil fal mutasilun mongko utawi sora maf'ul bih karo fal mutasilu mongko utawi maf'ul karo dhamir mutasil iku ifna asyara ana rolas utawi sorai kuna kaulika sepatane pengucap sira rupane kaulika darabani lafaz darabani manane darabani wasmukul sebazat ing ingsun darabana lafaz darabana manane darabana wasmukul sebazat ing kita darabaka lafaz darabaka manane darabaka wasmukul sebazat ing sira nang siji darabaki lafaz darabaki manane darabaki wasmukul sebazat ing sira wat siji Adarabakum lan fadarabakum manane darabakum wasmukul sebazat ing sira loro adarabakum lan fadarabakum manane darabakum wasmukul sebazat ing sira lan akeh adarabakum lan fadarabakum manane darabakum wasmukul sebazat ing sira lan akeh adarabahu lan fadarabahu manane darabahu wasmukul sapa zat ing lanang siji fadaraba lan fadaraba manane darabahu wasmukul sebazat ing matan siji fadarabahu manane darabahu wasmukul sebazat ing sira ing lanang loro fadarabahu lan fadarabahu manane darabahu wasmukul sebazat ing lanang akeh fadarabahu lan fadarabahu manane darabahu wasmukul sebazat ing matan akeh
wal munfasilu alai utawi maf'ul bih karo dhamir munfasil iku isma asyara ana rolas utawi sora iku nang kaulika sepatane penemu tafsira rupane kaulika iya ya lafal iya ya manane iya ya ing isun wa iya manane iya na ing kita wa iya kalan iya manane iya ka ing sira nang siji wa iya kilan fadiyaki manane iya ing sira nang siji wa iya kuma fadiya kuma manane wa iya kuma fadiya manane iya ing sira lan akeh wa iya kuna fatiya kuna manane iya kuna ing sira wa akeh wa iya kuna fatiya manane iya lan siji wa iya fatiya manane iya ing matan siji wa iya kuna fatiya kuna manane iya ing lanang loro wa iya kuna fatiya manane iya ing lanang akeh wa iya kuna fatiya manane iya ing matan akeh babul masdari utawi iku bapak lagi masdar al masdar utawi kemarin masdar huwa ya masdar iku alis isim al maksub kan juga nasab alladhi masuk sila alladhi yaji'u kang teka apa alladhi thalithan izal mabalan kang kaping telu fi tasrifil fi'il dalam tasrif fi'il utawi sora iku nahu daraba yatribu darban sepatana fa daraba yatribu darban bahwa alih utawi masdar iku kismani ana rujukan rupane kismani lafziyun masdar kanggo lafzi wa manawiyun lan masdar kanggo manawi sain maka kamu lamun coki apa lafzu lafzi masdar lafzu fi'il lafzi fi'il masdar bahwa mengkodai masdar iku lafziyun aran masdar kanggo lafzi utawi sorai nau katu katan sepatane katu katan anane katal tu was matani sapa ingsun ing zaat katan kalawan matani temenan wa in maka lamun coki apa masdar makna fi'il mana fi'il masdar tuna lafzi tutu lafzi masdar fahuwa mongko utai masdar iku manawiyan aran masdar kanggo manawi utawi sora iku nau jelas tu kemudian sepatana fa jelas tu kemudian manane jelas tu sungguh sapa ingsun kemudian kelawan engko temenan akum tu wukufanan fatum tu wukufan manane kuntu wis ngatek sapa ingsun wukufan kelawan engko kelawan ngatek temenan pama lanafat silai mas bakal nyapani pama dalika mengkono lafat jelas tu kemudian akum tu wukufan babu zarfi zamani lahi itu pakai lagi zarf zaman wa zarfil makani zarf makan zarfu zamani tay kang ada zarf zaman huwa ya zarf zaman iku ismu zamani jenenge zaman al maksudkan dibaca nasab bita kadiri fi kalam kira-kira kelafat fi utai sorai kunau al yauma sepatana fat al yauma manani al yauma ing dalem iki dina alailata lafata lailata manani alailata ing dalem iki wangi bahu tuwatan fakutatan nane butlatan ing dalam waktu isu bukrotan nafat bukrotan mane bukrotan ing dalam waktu isu saharan nafat saharan manane saharan ing dalam waktu sahur bahutan nafat hutan manane hutan ing dalam waktu sesuk matamatan nafat matamatan manane matamatan sore pasopah nafat sopahan manane sopahan ing dalam waktu subuh masaan nafat masaan manane masaan ing dalam waktu sore abatan nafat abatan manane abatan ing dalam salase amatan nafat amatan manane amatan ing dalam salase wahinan nafat hinan manane hinan ing dalam mangsa suci pamal nafat silai masbah kan rupane pama dalika an makara lafat al yauma wa lailata ila akhirih wa dzarful makani ala utai kana dzarf makan wa ya dzarf makan iku ismu makani jenenge panggonan al maksud bukan dibaca nasab kita dikalan kira-kira lafzi utawi sarai kunama amama sepatana kata mama manai amama dalam Arab fakal falan fakal manai falfa dalam buri akuda malafat kuda manane kuda dalam Arab wa waro al fat waro manane